Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Lillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa ulumihi wa ulumina wa ulumikum wa adalina min barakatihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'altuhu muhtawiyan ala wasaiti ta'hudil ajsami wa wasaili ta'dibil anfusi rajian ayyakuna mufidan fi babihi wa yatimma bihi naf'u litullabi innahu ala ma yasha'u qadir wa bil ijabati jadir. Bismillahirrahmanirrahim. Sawise dipunarani kitab niki At-Tahliyah wa Targhib fit Tarbiyah wa Tahdhib. Wa ja'altu lan dadiaken sapa ingsun hu ing kitab dadi ana iku muhtawiyan kang mengku ala wasaiti tahmudil ajsami ing atase lantarane ngreksa pira-pira awak. Wa wasaili ta'dibil anfusi lan pira-pira wasilahe tata kramane pira-pira awak. Rajian hale dadi wong kang arep-arep ayakuna yen ta ana apa kitab ana iku mufidan. Perkara kang kena den alam faedah fi babihi ing dalem bab-babe kitabe. Wa yatimma lan dadi sampurna bihi sebab kitab apa an-naf'u dalane kemanfaatan litullabihi maring para murid ingkang nyobreh kawruh ing kitab. Kula kali jenengan netepi dalan ilmu niku supaya nemu manfaat kudu niti-niti tahapan-tahapan. Kitab niki sakjane pun jlentreh At-Tahliyah wa Targhib. Bahwa harga seseorang itu ditentukan oleh perhiasan-perhiasan dirinya. Tapi dari sekian banyak perhiasan itu orang bisa menentukan perhiasan yang paling sesuai bagi pribadinya. Yang dimaksud perhiasan mriki adalah perhiasan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah krana iman makanya sing dimaksud at-tahliyah itu bukan merupakan perhiasan yang ada di luar dari diri, tapi lebih merupakan sesuatu yang berharga yang ada di dalam diri. Nek nang jabone awak niku iso ilang. Mas-masan yo ilang, klambi sing apik yo rusak. Ganteng yo peok suwe-suwe. Nyoba soal. At-tahliyah yang dimaksud di sini itu adalah inner beauty. Wis, bahasane arek saiki. Kecantikan dari dalam. Nah ini kita punya banyak. Cuman tidak semua pribadi mengenali tahliyahnya masing-masing. Makanya tahliyah pada diri seseorang itu biasanya disesuaikan dengan targhibnya sendiri-sendiri. Sama niku luwih condong teno. Biasanya kecondongan seseorang itu loh, Allah meletakkan tahliyah. Allah meletakkan tahliyah. Kenapa? Karena di dalam kecondongan itu manusia punya keuletan untuk meraih. Keuletan untuk meraih. Ibadah sak monten kathah dilakoni kabeh, tambah remuk kabeh. Bukan berarti terus kita ngomong bahwa ada ibadah yang lebih diutamakan daripada yang lain, boten.
Tapi biasanya kita punya kekhasan ibadah-ibadah tertentu di mana di situ kita bisa lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Gak mesti. Nggih. Jenengan rada akeh oleh maca kitab. Engko suwe-suwe lak roh ana cerita salah sijine sahabat iku iso wusul nang gone pangeran pas wayahe ngono. Nah, ya ta. Lho, nggih. Berarti tau ngeji ya. Lho, iki lho sing dimaksud at-tahliyah. Di mana di situ jenengan merasa istimewa. Seperti mendapatkan privilege dari Allah Subhanahu wa taala, maka ada at-targhib yang bisa dipenuhi. Bahwa jenengan merasa penuh ketika mengerjakan hal tersebut. Ane nggih mboten mesti tekok sembahyang, mboten mesti tekok posone, mboten mesti tekok zakat, apa maneh tekok hajine tambah awang wis akeh rontok wis ta rontok. Ngono to. Kadang-kadang justru tekok ngajine, padahal ya gak melok mbahlah. Tapi oleh napa passion melok ngaji niku malah dadi ndang wusule marang Allah Subhanahu wa taala. Tapi ya begitu, tidak sekedar targhib. Tapi tahliyah wa targhib ini ditertibkan dengan menggunakan dua model pendidikan, at-tarbiyah wa tahdhib. Cek nopo? Ya cek gak ngawur, cinta ya cinta, tapi yo gak membabi buta loh. Nah, nek kita ini sudah menggunakan pakem-pakem, maka skill yang kita asah, skill ibadah yang kita asah, hati kita yang kita asah ini semakin lama akan berjalan melalui tahapan-tahapan yang bisa dilihat secara kasat mata. Siji, wong niku nek nemu kelebihan dan kemudian dia mempunyai passion terhadap kelebihan tersebut, terutama pada sisi ngibadah marang Allah Subhanahu wa taala, wa ja'altu muhtawiyan ala wasaiti tahudil ajsam. Nggih. Orang ini akan membiasakan secara fisik dari mulai 0 sampai tutuk siji sampai tutuk loro sampai 3, 4, 5, 6. Sekian lama level ini semakin tinggi ini diraih dengan menggunakan wasaiti ta'ahudil ajsam. Ada wasitoh yang dipakai. Nggih. Lo kemarin sudah menerangkan apa wasitoh. Wasitoh ini adalah daya yang dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk menggerakkan tubuh kita, menggerakkan diri kita supaya melakukan sesuatu yang sesuai dengan fitrah kita. Nggih. Jenengan gak ada karep tok, tapi gak diwehi daya karo pangeran, ya ora iso ta'ahudil ajsam. Ora iso. Bagaimana terus jenengan itu bisa mengejar yang namanya sholat yang khusyuk kalau sampean tidak pernah berusaha untuk menggencarkan melakukan sholat? Yok nopo kula kali sampean iki iso nemokno poso sing ayem nek awak niki gak dibiasakno nglakoni poso. Ya apa kula kali jenengan niki iso roh rasane ikhlas nglakoni sedekah nek tangan niki gak biasa dilakokno wewe. Pertama mesti perih, gak mungkin mung gak iso kok asale. Nek ben gambarnya koyo arek latihan sepedaan kok. Ana sepeda ya ana awake ana dayane, ana karepe. Wis anggepene numpak sepeda iki ibadah, tapi ora iso arek iku terus nyawang moro pembalap mau wing terus marunu nengklak sepeda langsung iso mau wing, ora iso. Aku mbek awakmu diceritani salate Kanjeng Nabi, diceritani salate para sahabat, diceritani salate para wali. Sik iku kelase MotoGP ndak. Ojo kesusu sing pancal dhisik. Yo iku nyengklak pertama napa langsung iso? Wong nyengklak ya gak iso kawitan. Nggih, Gus.
Kita orang latihan nggih jengki kaya ngene iki, njentit. Soale iki ngerah mburi gak tutuk-tutuk. Lho nek sing kaya ngene ku latihan iki gak iso dipilih, ana sing kaitan ketemu BMX, ana sing kaitan ketemu roda telu, ana sing kaitan roda papat, maksudnya roda loro ngarep mburi kanan kiri ana loro karo. Ya ana sing kaitan roda loro tapi langsung gawat gede. Ha nemune iku kok. Kita tidak bisa memilih awalan-awalan karena itu adalah modal yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang diberikan oleh Allah untuk menjalani itu adalah wasaid. Doyo. Tapi tetap ditegesi la haula wala quwata ilingo. Doyo iki mau silian. Nah krono silian ya uteren. Jenenge silian niku ana cicilane. Nah, ya apa arene lho, diberikan terbatas. Lho kene ana ahline soalnya. Niku tenore pinten cabut. Kira-kira wasaite pangeran iki tenore piro iki? Iki termasuk lunak apa kasar? Masya Allah. Ngene iki ada wasait. Nah ini digunakan dalam waktu yang sangat terbatas. Kenapa saya bilang terbatas? Ya sepanjang umur yang kita punya. Sepanjang umur yang kita punya. Niki terus. Nek kepingin iso ya sak nemune sepeda dipancat dhisik. Tapi yo jenenge ta'awud. Pertama kadang-kadang nemu tembok, pares gak iso ngerem. Tahu nek gak ngono ya kecemplung selokan. Nek gak ngono ngerem kebanteran nyosop nang ngarep. Nek gak ngono seleot-seleot ngeblak minggir, ngeblak ngiri, ngeblak kanan. Wis pokoke sing penting sing pertama niki jenenge ta'ahudil ajsam, melatih fisik untuk mengenali penderitaan-penderitaan dalam meraih kesuksesan itu ada di dalam wasitah-wasitah. Intinya napa sih? Gak oleh leren, gak oleh putus asa. Sembayang kula mboten khusyuk padha. Sing arani wis ya sapa? Kula niki wis nyepeda pinten-pinten puluh tahun ya cek gak iso mlebu sirkuit. Akeh sing gak nang sirkuit dimane sing nang sirkuit. Lapo arep-arep nang sirkuit. Soale napa? Sing penting niku ta'ahudil ajsam, menggerakkan daya yang telah dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berbuat sesuai pakem tarbiyah wa tahdib. Ini mancate. Oh nek manuale ngono enten. Oh rukuk ngene sing diwaca iki, sirahe kenceng iki, sing diwasno kenceng iki, atine eling iki. Ha iku lak manual. Iku lak manual. Manuale sembahyang, wah wis gak karu-karuan tutore Imam Syafi'i radhiyallahu an. Imam Maliki, Imam Hambali, Imam Hanafi, gawe tutorial dhewe-dhewe carane sembahyang sing genah. Nah, sing repot itu kadang-kadang wong nyengklake gak entos iku lho iso tarung urusan tutorial. Sing bener iku nyengklak ngene, yo gak keliru bokongmu tambah ngene kok kelirunya wae ya Allah wong padha-padha nyengklak gak tayohi lho. Iso royokan bener salah. Iku nek belok lho cik nyirik-nyirik. Ya Allah, maksudku ku ngene lho nek belok kiri cik riting kanan, yo gak usah tukaran urusan dalan ngono lho maksudku iku. Wis ayo fokus untuk mengasah kemampuan pribadi, ta'ahudil ajsam. Nah, semakin kita mengasah kemampuan dengan menggunakan daya yang dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka muncullah wasaili ta'dibil anfus. Napa? Kita akan bisa ngambah dalan. Lho nek wasilah niki lak cemepak. Wasilah ini keniscayaan, cuma nek kene kepengin mlebu nang gone dalan, iku ya kudu ngerti dalane, ya kudu ana kendaraane. Nek wis teteh oleh nyengklak kendaraan, nek durung rusak. Lho nggih. Tambah rusak. Lah, wasilah ini apa? Ta'dibil anfus.
Nopo? Manajemen hati. Manajemen rasa. Yang kita temukan di awal-awal kita belajar naik sepeda itu adalah sulit, geblak, catu, ndlosor, nabrak, wis gak karu-karuan. Angel pokoknya. Tapi tambah suwe iso surdek. Tambah suwe iso mancat, masih rodok ngene. Tambah suwe iso tegen, tambah tegen. Suwi-suwi kesulitan yang kita rasakan di awal itu seperti tidak pernah terjadi. Ini loh takdibil anfus. Ini takdibil anfus. Tapi posisi tegen niki tidak bisa dijalani dengan keadaan yang instan. Tidak bisa, harus melalui wasaidi ta'ahudil ajsami. Memampukan diri berbuat dengan menggunakan daya yang dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka lama-kelama akan terbentuk yang namanya takdibil anfus. Pertama sembahyang itu wabot, sembahyang bengi terutama. Tapi saiki sembahyang 2 rakaat, meni 2 rakaat, meni 3 rakaat, meni 4 rakaat, meni 5 rakaat. Terus saya digentor, sret, suwi-suwi, nek gak sembahyang, gak enak. Takdibil anfus. Arek ini nek kait iso numpak sepeda, masya Allah. Esuk suryawan bengi cekelane setir. Nah, ini namanya masa-masa euforia ibadah. Ada pada titik tertentu masa-masa di mana kita itu menggebu-gebu terhadap satu ibadah tertentu karena sudah merasakan passionnya, unjuk gigi istilahnya wong-wong nih. Ngetokno nang nggone wong-wong nek aku iso numpak sepeda. Nek ngene iki cukul sumbunge rada pantes. Nggih. Cukul sumbunge rada pantes. Lho kadang-kadang sing disumbungi iki lho sing wis veteran. Nggih. Ana wong tuwek sepeda motoran alon-aloni weng ala sepeda luwih ndik padahal iku mantan pembalap sing disalip iki. Cuman bagi dia karena membalap itu sudah masa lalu, sudah melalui ta'ahudil ajsam yang jauh. Dia sekarang lebih kepingin merasakan ibadah yang berdimensi kenyamanan, alon-alon. Karena orientasinya sudah berbeda. Sampai nek sembayang iki cek kaya arek nang gone klotak. Ya wis ngene iki aku mek sampean. Masyaallah rada sregep titik ngene terus ruwangsane nyawang wong nang njabane masjid iki koyo mlebu neraka kabeh. Oh ndak kebetulan lawange nduk kono. Nah, iki takdibil anfus. Hati ini akan mengalami beberapa proses seperti halnya fisik ini mengalami beberapa proses. Tapi pergantian rasa yang didapatkan oleh fisik akan mempengaruhi pergantian rasa yang dirasakan oleh hati. Tapi ya encene niku wau, tantangan orang untuk naik derajat itu biasanya akan bervariasi. Dan itu sudah disebutkan di dalam Al-Qur'an. Tantangannya wong durung iso iku kemerungsung. Tantangannya cek kait iso iku kemendus. Tantangannya sing lihe kemenyek. Lho, tantangannya sing wis tau juara ngremehno. Lho, tantangannya sing wis bolak-balik juara kehilangan motivasi. Iku tantangan. Makanya tujuan dari setiap tingkatan hati ini akan selalu berubah-ubah. Meskipun tujuan utamanya tetap Allah Subhanahu. Nah, niki lho ada manajemen hati. Maka di tasawuf niku makomi gonta-ganti itu tergantung di mana ketika hati kita ini bergerak dari ta'ahudil ajsam menuju takdibil anfus. Di mana tingkatan ta'ahudil ajsam itu kita naik, maka takdibil anfusnya juga akan berubah, maka tantangan hati juga berubah. Nah, ini nek gak di-manage ya blay. Bagaimana cara memanage supaya ini tidak sampai keblinger? Apa maneh mlebu dalan terus tambah salah kaprah. Malah dadi kebut-kebutan. Akhirnya malah mbahayakno awake, mbahayakno liyan. Rajian ayyakuna mufidan fi babi.
Orang yang selalu berpikir tentang faidah yang didapat oleh dirinya ketika terjadinya pergeseran ta'ahudil ajsam dan ta'dibil anfus adalah orang-orang yang akan selamat. Ketika dia mulai belajar naik sepeda, dia berpikir, aku nek iso. Engko iso mrono. Iki tujuan rodok dhuwur dedek, dindekno sret. Akhirnya nemu ning ngene tok. Aku kok nek mulai iso, aku wis gak tiba maneh. Wis ngono tok. Ya apa carane gak tiba? Nah, ini loh yang dimaksud dengan mufidan fi babi. Ya, tujuan antara itu adalah tujuan-tujuan yang dibatasi oleh level-level ta'ahudil ajsam. Ojo kemelipen kedhuwur nek jare wong-wong kan ojo dhuwur-dhuwur mundak kesampluk pesawat. Ya siki lho maksudnya. Ojo kemelipen. Gurung-gurung ngomong, hanya Allah lah penolong kita. Wis seru aku wis seru. Wis seru gak ono liyane iku gak usah dibakas. Iku gak usah dibakas. Diperjelas bagaimanapun itu sudah sore. Gak usah disebut berkali-kali kayak sampean tok ae sing tutuk kuno. Gak kabeh wis seru. Cuman kan iki ta'ahudil ajsami. Cek tutuk endi? Cek tutuk endi? Nek cuman sekedar cek kait oleh belajaran niku supaya gak tiba, supaya gak nabrak tembok, supaya gak kecemplung kali, supaya gak nabrak koncone, supaya gak nyasak-nyasak, supaya gak kebrasuk nang gone tengah wit-witan, pari-pari kecemplung sawah, paribasan. Ya wis tutuk kuno sik lah, target sementara itu. Rajian ayyakuna mufidan fi babi. Di setiap awalan ada tujuan dan di setiap tujuan ada awalan baru. Tuh, nek ngene iki mali ono progres. Nek sampean kemelipen langsung menuju pada titik manfaat, wis alamat putus asa sampean. Tiba-tiba rek, balik kapan iso gonceng areke. Lho, tutuk kuno wis gathik ngono-ngono wis tambahan. Lah tambah pedotel wis. Ojo dhuwur-dhuwur. Nggih. Cita-cita ibadah itu baik, tapi sesuaikan dengan tingkatan hatinya masing-masing. Nek jane sekedar sembahyang Allahu Akbar, kepingin kira-kira gak Allahu Akbar tok, Fatihah eling pangeran, wis ngono tok. Gak usah melip-melip khusyuk, aduh wis ta. Wis sampai ledek lah gak tutuk kuno sampean. Temenan wis. Wingi Allahu Akbar eling pangeran. Fatihah wis eling utang, eling cicilan sepeda motor. Oh maru ditambahi. Sapa ngerti separuh Fatihah iso eling pangeran, iso tambahi maneh, iso tambahi maneh. Ini loh yang dimaksud dengan ta'ahudil ajsam, ta'dibil anfus. Nah, menyeragamkan antara kita ngomong apa, dengan kita berpikir apa, dengan kita bertujuan apa. Niki lho sing diarani mufidan fi babi, ada keseragaman. Ada keseragaman. Masih sak masjid jamaah itu bisa jadi di situ ada beberapa tingkatan-tingkatan yang berbeda-beda. Juga mesti imame niku tingkatan tertinggi terkait ta'ahudil ajsam durung barang mesti. Durung barang mesti, tapi yang jelas ketika kita melakukan ibadah, maka kita ini bertarung dengan ta'ahudil ajsamnya masing-masing. Wis wewe ati gak ikhlas ya ojo lereng wewe maneh gak ikhlas maneh wewe maneh gak ikhlas maneh wewe maneh engko suwe-suwe lah biasa. Oh nemokno kata biasa niki angel. Nemokno kata biasa niki angel. Ane kaya ngoten sembayang gak khusyuk ya wis sembayang maneh. Sembayang takbir tok eling pangeran sembayang maneh. Saumur-umur paribasan mok takbir tok sing dieling nang gone pangeran liyane bejat ya wis gak apa-apa. Sing penting enek ta'ahudil ajsami. Selagi saya masih bisa sholat, maka saya akan selalu berusaha hikmat. Titik. Wis iki gak mikir liya, iki gak nuju liya. Iki gak maca liya. Wis ngono tok. Isine ya wis fokus sembahyang. Ana sing fokuse cangkem tok tata. Gerakan awak tok sing tata, atine mureh-mureh, pikirane mureh-mureh, ya gak apa-apa. Cek tutuk kuno, ta'ahudil ajsami. Engko suwe-suwe pikirane iso tata, atine cek mureh-mureh, tujuane cek aneh-aneh. Kene wis eling pangeran tapi kene sing dijaluk sembah barang kalir, ya jodoh, ya
apa jenenge omah, ya mobil, ya wis gak apa-apa lah wis. Gak apa-apa. Tau terusno wae sih salat. Kok suwe-suwe menemukan posisi mufidan fi babi. Di setiap akhir level ada awalan level baru. Niki maksudnya. Maka kalau kemudian level mufidan fi babihi ini dilewati terus menerus, maka wayitimma bihin naf'u litullabihi. Pada lama kelamaan dari setiap level ini kita ini ngerasa napa mboten Allah akan memunculkan bibit-bibit manfaat. Bibit-bibit manfaat. Jadi ketika kita ini fokus untuk bermanfaat kepada diri sendiri, maka pada dasarnya kita tidak merasa semakin bermanfaat bagi orang lain. Orang yang fokus kepada kebersihan dirinya pada dasarnya juga membersihkan lingkungan. Lho ngoten lho. Wong niku nek fokus ngapiki awake, biasane kanan kiri ni yo melok apik. Niki metu manfaat-manfaat. Ngoten, metu manfaat-manfaat. Makane nggih, sing penting teng mriki niku at-tahliyah. Kenali kelebihan dan kekurangan kita. Lalu kemudian tentukan mana yang paling bisa membuat kita fokus dalam beribadah. Lalu beri dia ilmu yang cukup at-tarbiyah wa tahdhib, baru dijalani dengan baik. Sembayangi dipelajari syariat sik. Ini manual. Mas yo sampean iso tapi nek gak liwat manual ya dilok-lokno wong. Soalnya apa? Gak kena ditiru ya tambah nyilakani. Misale ana wong iso numpak sepeda, iku mencolot teko mburi. Mlayu mencolot langsung nyengklak, langsung mlaku sepedae. Ono nang sirkus ono. Tapi ku gak kena diwulangno. Anak sampai nyoba iku rumah sakit temenan. Saya tidak bisa mengatakan itu sesuatu yang sesat, tidak, tapi pasti menyesatkan. Nek dipelajari karo wong liya. Kenapa? Tidak melalui tarbiyah reguler. Tidak melalui tarbiyah yang reguler. Kalau manual. Ngene jenengan krungu ana wong wali iki ben nek sembayang dhuwur gedang, wali iki sembayang dhuwur banyu. Wali iki nek sembayang misale dhuwure klopo, gak percaya ngono ae, percaya ya ono, soalé nang sirkus ono. Tapi gak kena digawe pedoman. Maksudnya nopo? Itu adalah kelas di mana ta'ahudil ajsam dan takdibil anfusnya tidak bisa diraih serta-merta. Tidak bisa diraih serta-merta. Sampun rono wong iso numpak sepeda ontel tapi mau muter nang dhuwur sampai ping 5. Mencolot sampai di atas ketinggian 30 meter dan mendarat dengan selamat. Ono. Sampeyan tonton nang gone extreme bike. Ono, dilombakan iya, tapi piro sing melok lomba? 12. Yesiku kelas waliullah iku wis ngono iku. Ojo digawe pedoman. Warek langsung belajar nang gone trek-trek kayak model kayak ngono iku. Gak suwi kuburan pemula langsung jumping. Ya nyosop bayar wis sak untu-untune. Meneh wis gak gelem numpak sepeda maneh. Nah, justru orang-orang yang seringkali merontokkan ghirah ibadah orang lain itu adalah orang yang terlalu cepat menceritakan tahapan tertinggi dari takdibil anfus kepada orang yang belum ta'ahudil ajsam. Paham nggih? Arek gorong iso numpak sepeda, kesusu diceritani Valentino Rossi. Mau wiringi ya ngene, meneh dicoba temenan, babras kabeh separuh awak. Ya, babras kabeh separuh awak. Malik ini dituduh ngarang, balik ini dituduh mengada-ada. Makanya nggih. Yang penting itu ta'ahudil ajsam dulu, melatih fisik untuk bergerak menggunakan daya yang dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk apa? Melatih ketahanan jiwa. Nek perasaan diri dalam ini sudah selaras dengan perasaan yang dirasakan di luar, maka dengan sendirinya kita menemukan faidah-faidah dari setiap tingkatan. Muga-muga kula lanjenengan kegolong wong-wong sing diparingi dalan manfaat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fa'anfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'anfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'anfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal